Ini garapen winong dik lidik. Aduh dek aku sing luput. Aja pijer branget wong ayu dadi semrawut. Neng kali nggawa pancingan Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. wis sakmono ae dik sakmono ae wis cekak coba dik Winong coba dik Winong kamu kelihatan anggun malam hari ini Ya, ya. Iya. Iya, iya. Soalnya hari ini kan kita nggak semayanan ya. iya enggak Tapi- janjian Iya, nggak janjian tapi kebayaknya saya sama om-omku sama. Iya. iya benar Iya, benar kayak Dan gitu. kamu beda loh, kamu beda dengan waranggono-waranggono pada malam hari ini. Iya, loh. Bedanya apa? Kamu termasuk waranggono yang cerdas lah kamu itu. Cerdasnya? Ya, keren loh, liane orang yang sungguh mentul. Sampean nggih penangkal petir barang semua. iki dudu penangkal petir Apa iki? iki nggih obat moto Carane? nek motomu beleken culeken nggih iki Nah, kuwi lara teko picek teko. mangsane Now. Apa? Neng TikTok kan jenengmu now. anu nek zaman saiki karo bocah wedokno pakai lagu bisa kamu Kayak iso. mosok ndak iso sih Aku iki saikmu aku gaptek. kaya Pak Dan Ramil Pak Kapolsek ninggal janji apa kuwi tembange mau terus ninggal Katresnan paling tidak kamu ya pakai apa gitu ojo nanti kalah karo Pak Dan Ramil toh Pak Harto pakai lagu apa yang ikonnya Solo itu apa oh ngono bisa toh Mas. cah nom ya cah nom ngono lho Mas. ngono bisa ndak Siji Mas. mau pakai siji oh gamelan coba D Mas. di minor D. minor Ing kutha Solo. oh Taman Juro kabeh apik Muda lan mudi ning Taman Juruk ning pinggir Bengawan Solo. oke stop berarti mintamu lagu itu Iya, no. coba kamu di depan Oke. coba tak ganti lo ya Eh? ganti cakepane Piye? yen weruh kupu Aja dicekel yen weruh winong sing ayu sing obah ngisore udel. apa kuwi Dengkul. oh iya Dengkul. Dadi nek wong ayu ini nervous dredeg. oh, iya. Ya. ya apik Ya, ya, masuk ya, masuk ya, ya. masuk Masuk. jarine ketan Aja bule telo rabi sepisan kok kleru anake buta. banyu cahyaning bulan nrajang pucu ing cemara Enak-enak pacaran tak gandeng kleru ibu maratuwa. banyu bengawan sinara cahyaning bulan Enak-enak pacaran gegerku dislentak jaran. angisor wetelo Ako ana jangkrik kowe turu ning njaba raiku didilat kirek. njero kurungan awas Ana kutute Mas Jatmiko yen rasarungan iki piye iki? piye to ki kok iso ngisor wetelo Iso. Aku ana jangkrik kluthuk turu ning njaba raiku didilat kirek. asik ya njero kurungan Ana kutute Mas Jatmiko yen rasarungan coba engko tak deloke. ora pas belas lu kok iso Aku ya ora roh kok. coba Dik tinggal katresnan Dik sak pira Dik Saya nang ya. Apa? Tinggalkan pesanan kamu ya. Seberapa? Ya nanti saya sepil. Winang makin cantik kamu nang. Makasih. Wah, makasih. Ngopo? Model kemayu. oh kene Wong zaman nom sing. Ayo, makasih.
Bojoku tau lho, bojoku tau. Istrimu ki Bojoku dicontoh. Bu, lek cah nom apik, bojoku nun sewu Mas Jat nika. Piye piye piye. Bojoku kula ya umure lak pun rada tuwek to. Heeh. Tau tak lemno. Ya jenenge kula niku wong lanang ya. Wong wedok kan senengane dilem tak lem lho. Saiki awakmu ketok ayu to, Nduk. Ya kaya winong lho, kok muni. Makasih. Akhire Lah kok rasa balik lah ini. tapi lak sopan. Sopan. Jarwane Mas Kluthuk niku sopan lho Mas Jat. Loh, napa iki? Walah, ben dinten teng ajenge tiyang niku wis mek ngeten mawon. Pancen bojoku bungkuk kaya kucul kejane iki. Coba kene Dewi Nang. Ada rambutnya nom. Maaf ya. Makasih. Sama-sama ya Nam. Wong wedok ki nek bathuke rambut tok ketel, ki didadekne bojo apik. Bojoku kene rambut tok sarai kene. Lah ke anak ndruwo kok rapi kok iso. Kene. Ninggal katresnan to? Iya. Kula tak ngampil bawa cekak men nggih Mas. Nggih, monggo. Eh, Nggih. Lam lam tilam Sentai makmu. perci iwatan paku lingan. Kayak kluthuk karo Yayi ki Ayo. jumeneng. Pundi? Ngene ngati kene. Yayi Pundi? sing ngono. Nah, sing Oh, mbok menika. irik-irik terus lho. Menika, kenapa? Kae lho. Kok kira Lah Mas dan kok kosing kono kan. iki lho sing pojok iki lho lah. Aduh lagi malah Ngene jumeneng ngene. Kayak Iki ana duta kesehatan lho kuwi. Oh, iki duta bahasa apa, Kang? Nggih. mosok sinjen kena stunting lho ya. 你说什么？说一遍可以吗？ Oh, itu yang suci ya. 明白我说什么吗？ Si sama ta. Dia ngejak bahasa Chinese. Cewek piye iki Korea. Korea. Tahu jenengmu enggak? 我是高圆圆， Korea ya. 高圆圆。 Oh, Sapa? Korea ya. Iki ora pas lho kok iso. Kandese Anakku ya, Dek, ya. luwese Anakku ya. aduh Dulu ya. nima. Anakku dulu. Itu apa? Wis tau enggak sakit lho. Sakit. Tak sakit. Nek mbok tinggal lunga ya sakit kok iso. Iya. Mas Kritik. Mas Nggak Kritik sakit. habis ini kita jalan-jalan ya Mas. Oh, dandani jepit dulu. Iya. Piye Dik Inang? Anu, Gak habis temek-temek. ini aku mau jalan-jalan. Gak temen-temen. Jalan-jalan. Iya. Oke, Ala nanti apa? kita jalan-jalan ke mana? Grand Mall. Iya, Boleh, mau ke boleh. Grand Mall, Boleh. tapi juga mau ke luar kota, ke luar negeri juga mau. Gak apa-apa, nanti kita ke Tiongkok ya. Iya, di sana mallnya bagus-bagus. Iya, nanti Piye kita Mas, sama. piye? Sama Piye? ajak mlaku-mlaku ora? Iya, iya. Kok tak ajak mlaku-mlaku ning Neng ning RRI ya. Lho kok ning RRI to? Lah kata tekan Tiongkok RRI to? Neng RRI apa? Bocah kenal Apal. wisata kono apa? Wong Apal iki nang lek iki asumsi yang negatif ngene iki. RRI iki aja terus wong guyu iki terus dikira kono iki ngene. Pada dasarnya orang itu memandang itu sebelah mata. Iya. Iki yang menjadi kesalahan. RRI iki adalah Radio Republik Indonesia. Oke. Jadi aja terus RRI iki terus tengok. Kita itu Kang Sony iki sing kluno Saborono kita. Jadi RRI itu adalah Radio Republik Indonesia. Jadi lek ngomong RRI itu adalah menjadi ikon media publikasi, media Penyiaran. komunikasi, media penyiaran yang ada di Indonesia. Jadi RRI itu adalah ikon iki radio, ojo liyane. Iya. Lek liyane iki mek samben. Ngono lho. Lah nek yo kowe mesti apal kok iso. Ayo karo kono. Siaran ya, Nduk ya, siaran yang RRI. ya. Siaran. Nggih, nggih. Oh, kebayaran ya Mas. ya? Iya no mesti no bayaran pangkal. Wong kok aku ndek ngenani yo ya bar wis bayaran kok utang tak. Bar kok kono? Tegese iki bar siaran terus bayaran. Oh ngono. Tak ketemu. Positif thinking ini ora demek-demek. Wong demek sithik wong gak sakit. 50. Eh? 50. Lah iki berarti wong RRI. Iya. Berarti apal kowe ya. Iya. Asik. Demek. Iya. Mosok nemen demek nek 50 ya. Ya ora apa-apa wong demek tok lho kok iso. Coba. Lam tilam. Lam lam tilam berci
tak gandeng. Ceng-ceng tak cipok borok. Oh, gandrung tenan. Irunge mbangir iki apik iki. Apik piye malah irung bangir asine aku wegah. Lah ngapa? Penak ki irung pesek timbang bangir ngene iki. Lho apa bedane? Bangir lek dicak buuh, enek wong digawe. Iku lek ngombe teh sing sulup irunge sik bluk-bluk. Enak gandeng. Weh. Ngopo, Mas? Panu halus itu. Walus. Tak bojoku ndek tak gandeng itu. Halus. Oh, kutil tok ngisore tadi. Perjiwatan pagulingan Ayune Mas. Jedinge pojok ana jedinge. luwese Aduh nimang. Mas Kliti. alah apa neh. Nanti kita kalau jalan-jalan ke Tiongkok di sana makan apa? Pagi kita roti bakar. Bakiri. Roti bakar, siangnya spaghetti, malamnya hotdog. Enak banget. Iya. Steak original, Oh, iya. spaghetti, malamnya hotdog. Iya. Wah, hotdog Mas ki Tuk. dalem. Mas Tuk, Ya, dewe tetep. jajan apa? Awake tetep hotdog. Hotdog. Hot ki panas, dog ki kiri dadi rica-rica wae. Lho kok ngono? Sate jamu. Penting warak ya Mas ya. Loh, ya ora oleh no, ndak boleh lah. Itu haram. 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 Nggak boleh. Lek rong bungkus lah kuwi ora masalah. Kagak. Nggak boleh. Ya, Intan, Nggo jamu apa? intanipun kakang. Nggo jamu lah apa jamu katel. Dewe. Ya dok, nikah katresnan coba. Sampan ya. Sampan Ya. saya ayu lho tenan ya. Sampan sapa jenengmu? Yayi. Eh? Yayi. Yayi. Lah iya yayi ki panggilan halus kok. Apa? Berpak nu nggih soflan ya. Ah Iya, bojomu mbok pakai. diwehi. Kayu ge soplen. Bojoku teh ndek tak tukang soflan ya. Yo ngene kireng. Putih. Loh. Jadi matanya putih tok malah kayak kuntilanak. Alhamdulillah. Wis tak tukoke tenan kok ning tukune ning aplikasi apa kae? Jual beli online no. Apa? Bu? Ning gone ladalah. Lah sada. Lazada ki lek teko barangnya cocok kuwi teko barangnya ra cocok ladalah. Jadi Wah, wis bleset kowe nek. Dok, coba dok. Yuk, ayo.